Sik. Munimu mau piye, Nduk? Mikmu mbok rada adok. Hah? Nek mikmu cedhak kok kene urip kentrit lho. Iya. Yang apa yang ayu ayangmu apa sing dak jenengmu apa lagi kula jenenge Ragil Kuning kula jenenge oh Ragil Kuning nggih nek balik konangan enten ono mau mangane iki apa lho kok ya ngene nek bener ana iki dineng nek iki dineng kan ya oh ngomong apa ta kowe iki ngerti apa ora ora ndung ngomonge rada jelas iki aku sing ngomong ya ora mudeng kok iki. Padha anang apa nyahanyu Senanda Jaga kuwi sapa kowe takon apa sing takut jagung ana patek nganan iki nggih lah kok ngerti nek ngono kan rada jelas nggih yang akan mau yang ngene patek nganan iki ana iya sing takut jagung iki ya aku nganan iki amin lho kok amin piye aku ki ngandake sing mandut jagung ana patek galan iki aku kok mbok amin iki piye rumah samu ki mudonga apa yasinan ngono kok kira bisi yang nak jagung iki aku wis gelem piye Mak kok ente nek gelem peken nyanyi aku mau takon wae enak kok yo ngomong takon ayo ngomong takon kok piye kowe takon coba sing nak jagung ana patek nganan iya Nhìn nạt lương Nhớ đi nhớ Mẹ anh ác mẹ Nhớ đi nhớ Em căng lên ác Nhớ đi nhớ Mẹ anh ác mẹ Nhớ đi nhớ Anh anh đi nhớ đi Nhìn cô ấy là lắm ta từ lần chạc cùng nguyên mẹ anh ác mẹ Anh lên aku mah ente aku mau takon wae kok Ayo nih Nek ngono tak bali menang, tak bali.